Wow, polah dhewe kok gembrobyos keringetku. Ayo le, ayo le. Telang neng kalangiwan aglar panda moncar tinon ler kekonan sorotetan padang pacare ong ong purnaning gegono dasaring mangsa katiga hima anaweng ing ujung hancala
senen karya wigena mewah sining wana Wreksa gungetinono samiyuhan jajah desa mring milangkori sagung para sata Kurawa bawaning sata Kurawa kang wus ambekta mring arta mayuta-yuta mila samiya kekiter mring saindenging desa sagung para kawula den paringi sing nyuwun 50 diwenehi 100 sing njaluk 100 diparingi 200 nana kawusa datan rinupaka candraning sagung para sata Kurawa nalika semana kang dadi sambeting carita dumunung ngapan ana ing marga Denda Catur lah punika tawarnane atmajaning Raden Janaka ingkang patutan kelawan Dewi Darsanala nenggih risang Bambang Wisanggeni aminta dhateng rawuhipun Keng Raka Tetiga lamun ta Cinandra samya ngalempak lir pindhaning peksi ingkang sami kekiter parandene lamun ta Cinandra kadya katon angungkurake Gapura. ingkang dumunung mapan ana ing marga Denda Catur. Marga kuwi dalan Denda kuwi tengah catur papat ing madyaning prapatan. Lah punika tawarnane atmajanira Raden Janaka patutan kelawan Dewi Darsanala. Ingkang kekasih Raden Bambang Wisanggeni ya Raden Bambang Wisageni.
Nadyan to dedeg piadeke dhuwure cendhek gedene cilik. Parandene pedhes tur tetes yen to micara. Sarta darbe kaluwihan bisa wamaos mring atining asanes. Sabab kasinungan dening Hyang Pukulun padha wenang. Satemah ngertos sadurunging dumadi. Nalika semana Aminta dhateng rawuhipun ingkang Raka Tetiga. Lah punika ta warnane ing ngarsa atmajaning Sang Wrakudara patutan kelawan Dewi Nagagini. Ingkang kekasih Raden Wasyantarja. Nadyan to dedeg piadeke mawa sisik senengane malang kerik ning ora kemluthik malah tansaya tambah apik. Wondene ing madya la punika to warnane ugi Atmajanira Dyan Bratasena patutan kelawan Dewi Yarimbi. Ingkang kekasih Raden Harya Gatotkaca ya Sang Prabu Purbaya ya Raden Tutuka. Satria Pideksa Wirutama Sembada patut sinudarsana dasare darbe. Kekuatan kang linuwih bebasan otot kawat balung wesi kulit dembaga sikut petel gares linggis uyuwe wedang kopi. Paramila pantes lamun to kinari wadul-aduling adilaga sarta patut sinudarsana dening Sagung Pramudaning bangsa. Dasare bisa napaking Dirgantara sabab kasinungan kotang gondhet Antasuma. Satemah mancorong mawa teja ing dadanira Raden Gatotkaca mencorong sak tibuk ambane. Wondene ing wingking lah punika ta warnane ugi Atmajanira Raden Wrakudara patutan kelawan Dewi Urangayu. Bocahe ora pati sembada adus rasa-rasa ambune badhek saben dina ora rinasa. Tangane cekot ning rada sethithik jahil kawimbuhan rada metakil parandene sembada ora kaya buta cakil. Ingkang kekasih Raden Wasyantasena ingkang dedunung ngapan ana ing kasatriyan Randu Gumbala. Apa to lekasing Raden Bambang Wisanggeni Aminta dhateng rawuhipun Kang Raka Tetiga ing pengajap arsa kakanthi wawan pirembagan sawusnya Wisanggeni nyurupi mring sang yiwaning Parasata Kurawa ingkang tansah nguja mring sagung para kawula dundumi dhuwit mayuta-yuta. Prinasa Bambang Wisanggeni lamun ta bakal tukul bebaya lamun ta para kawula wis den racuni dening arta. Satemah lamun ta Cinandra saking Mandrawa kaya mangkon wijil pangandikane Raden Bambang Wisanggeni kang dereng kawiyos sing lesan. Pakartine
handrah ingkang puspita warum kasiliring samirana mre ong ong sekar gadung ko ngas gandanyo maweraras renaning driya Yayi Bambang Wisanggeni ana parigawe apa Dimas dene Siadi nyuwun kelawan praptanipun Kakang satemahpun Kakang kakanti ning papan iki Yayi. Iya ya Yayi Wisanggeni yektine ana parigawe apa Dimas dene Siadi minta kelawan praptanipun Kakang ing Pringgondani kang supaya tumeka ning papan kene. Wisanggeni, karepmu ki piye? Kok aku mbok jaluk teka kono kene tekan kene ora mbok suguhi? Lah iya Kakang, sing gedhe pangapuramu ya Kakang. Lah iki katem ben tiba paceklik adakane iki ya ora ketang kacang-kacang mesti keduman. Ora ketang bili-bili mesti tak cepaki. Ning dilalah Kakang. Sok rebo iki lagi dibedol kacange Kakang. Dadi aku njaluk ngapura nek upama kowe krasa ngelak ya teko mengko tak suguhi karo wedang gombloh Kakang. Kok wedang gombloh ki apa to Yayi? Kakang Antarja wedang gombloh kuwi wedang sing ora nganggo gula tur ora digodhog banyune. Lho iki arep ngracun aku tak kepiye? Kakang ya aja maido dhisik to Kakang. Wis saiki sing baku ki ora perkara suguhan. Tinimbang disuguhana sak meja nek sing duwe omah ki mung meneng wae. Aja meneh kok nganti tawa-tawa apa ya mentala kowe arep ngincipi to Kakang. Tak kira ki luwih prayoga nadyan to disuguhana wedang gomblo saupamane ning beda meneh rasane nek sing duwe omah ki grapyak semanak, esem gemuyu, meraati kuwi lho Kakang. Lah terus karepmu iki apa? Karepmu apa? Kok terus mbok jaluk aku wong telu Kakang Antarja Kakang Gatut supaya tekan kene iki karepmu apa ngene ya Kakang? Kowe tak jak rembugan. Nek upama ancasku kliru aku welekno ning nek bener kowe kudu nyengkuyung karo aku. Siadi duwe perkara apa Wisanggeni Kakang? Iki dina kuwi aku krungu. Nek negara Ngastina kuwi arep ana pilihan petinggi. Ngono? Lah calone kuwi ana loro, Kakang. Calone sapa-sapa? Sing siji kuwi jenenge Bambang Aswatama. Sing loro kuwi abdine Rama jenenge Petruk Kantong Bolong. Ngono? Lah terus ana perkara apa kok nganti si Adi nyuwun kelawan praptanipun Kakang iki Wisanggeni ngene ya Kakang. Ora kok teges aku ki giris utawa miris karo pakartining para sata Kurawa. Sing iki dina wis dundum dhuwit mayuta-yuta maring para kawula. Aku krungu ki ana sing
jane diwenehi 50 wis trima ndadak diwenehi 150. Ana sing jane iki ora nyuwun apa-apa mergo rumangsa saka senenge karo Siswatama. Lho. Iso diseseli 200 ora coba. Malah sing wong wadon-wadon kuwi aku krungu kuwi dideri ana beras, ana ndok, ana sarimi kok Kakang. Lah nek para wanita sing wis lalu yuswa sing jompo aku ora apa-apa. Lah wong sih regagah rasa kok terus padha di paringi kaya ngono kuwi apa ora malah teges bakal nyengsarakake maring para kawula sing tak wedeni iki ora apa-apa. Engko dhuwit sing wis diwetokno kaya ngono terus entek-entekane nek wis dadi golek kulian. Oh dana DD dientekake. Dana PNPM ora ditanjakake. Engko terus bengkok-bengkok kuwi digadhekake lho rak malah cilaka to. Lah nek sewan ngono aku ora maido Kakang. Ha nek digadhekke terus kepiye? Mongko paripurnane nggone dheweke nyambut gawe isih durung rampung gadene harak kapiran calon sing sak mburine wis rekoso dadi isih kangelan nebus. Lah terus karepmu kepiye Yayi? Mula kang iku ya Kakang ayo sak bisa-bisa awak dhewe ngelekake aja nganti para kawula diracuni karo dhuwit. Nadyan to tanpa duit ana sing kandha wong tanpa duit jare ora iso urip ning carane mbok aja kaya ngono kuwi Kakang. Ngono? Dadi carane kuwi sing prayoga sing sampurna. Alah, padumu kowe wedi jagomu kalah kewene ora Kakang. Aku ki ora bakal kok wedi jagoku kalah menang kuwi postening Gusti derajat pangkat kuwi saka ngarsaning Gusti sing murbeng jagat. Wahyu tumiyong kae nek nyatane ora gelem nyemplung ki ya ora dadi kok Kakang. Ngono? Terus aku pitaya kok Kakang, ing jagat iki pepuntone sapa sing becik bakal ketitik, sapa sing ala bakal ketara, sapa nandur bakal ngunduh woing pakarti. Nek pancen tandurane iki apik, kawula mesti akeh sing padha nglirik. Nek tandurane kuwi ala, sing arep kuwi ya sapa Kakang? Kuwi tenan. Lah ini aku krungu jare ana sing diuntum 20.000 diundhaki 30 terus menang sing 30 ning kuwi masyarakat ora ngerti kahanan kang dumadi apa pancen kuwi mergo undakan apa pancen calone kuwi luwih mulya ketimbang sing nomor liya. Kabeh ora ngerti to Kakang. Mula nek sak ngertiku wahyu kuwi ora iso dituku nanging kudu diluru kanthi laku. Mula kuwi mau kena mok conto tumrapmu nanging kuwi tak contoni Kakang. Aku ya tau weruh calon sing siji enteke 30 yuta, sing siji enteke 50 yuta, sing dadi malah sing 30 ki ya ana kok Kakang. Aku ya tau krungu dek nilai ya. Mula kabeh mau ki ora sabab saka iku nanging kabeh mau beja kuwi ngluru menungso. Wong mulya, wong beja kuwi luwih mulya, luwih sampurna ketimbang wong duwe donya brana Kakang. Mula ya Kakang ayo iki Sata Kurawa lon-lonan dielekno. Ya, engko tak elekne. Nek kanyen dielekno kok ora trima tak kuwetemane sisane. Ya wis ora usah ketem-keteman to Dimas. Ora apa-apa Kakang. Nek pancen kono gregetno ngopo? Ketemi wae. Wah, aja senengane aja sok gawe tukaran to. Nono kuwi no. Ah, lha pancen watake Kakang Antasena iki ya ngono kuwi kok. Wong pancen watak ya ora kaya watuk kok Kakang. Nek watuk gampang linambani dikomik mesti mari. Ning nek watak kuwi ciri wanci lelewa ginawa mati ora bakal mari nek durung dipathoki. Cakae cilik nek ngomong ki megilani cakae. Lah nyatane ya pancen kaya ngono kok piye to? Iya apa iya? Dak.
Ngono kuwi nek anggere keduga terus dak ngono kuwi wis jan. Wis Kakang aja kesuwen mundhak kerinan ayo padha ditontoni Kakang kaya ngapa candraning para sata Kurawa nek bisa dielekno kanthi sampurna Kakang. Miat langening kalangnya nek Klara Wanda montar tangi nduk. Jae, lawangmu bukaan sedelok jae. Aku kuwi dipercaya karo Kakang Swatama kon dundum. Heeh, nyoh ki tak dumi ya. Wis mikmu glethakno nyoh. Nah, ya. Nah, nyoh. Ki ditampani. Aja lali kesuk-esuk dinane Selasa Wage kowe nyoblosa karo Kakang Swatama ya. Aja lali. Engko nek kliru sing mbok coblos. Ya kae nduk ki sing wetan. Ki jenengmu Karti ra? Maju rene jae. Ya. Ya, tampani. Aja lali ya. Nyoblosa Kakang Swatama ya. Supaya cetha ngeglo nyoblosa nggo nirung. Aja kliru engko malah nek njaba garis. Engko metune ya batal. Terus gak bareng aja lali ya. Jare lu ngomong gawe malah turu iki. Dadi carane iku ngene. Ya kowe tak kei cara. Ya kuwi siji kowe nglandhango sing sekasur. Sing angka loro kowe nglandhango sing sedapur. Sing angka telu kowe nglandhango sing sesumur. Kowe ngerti karepe ta ora? Sekasur ki ya rewangmu turu ki kandhanono aja lali kowe kudune melu aku nek ora melu aku ora tak kei. Dadi bojomu iki lho bojomu. Adake wangi turu mbrah ku masamu rombongan ta ya kayak gini iso. Ngono. Lah sing angka loro sedapur ki wong sak omah ya kelebu bocah-bocah. Dikandani sing wis duweni hak pilih dikandani nang kowe piye-piye melu aku nek kira melu aku ora tak daku anakku. Ora tak kei mangan.
ngono. Nek wis sekasur sedapur saiki sesumur. Kowe ngerti sumur ki manggone umume nek cara kuna ki nek njaba omah, mulane supaya entuk swara sing berah, kowe kudu bisa nglandang sing kiwa tengene omah, tangga teparo, gayane jak rembugan. Jak omong-omongan. Terus dikandani aja lali, kowe melu aku ya. Melu aku. Kowe nek gelem melu aku engko tak kei. Nah, nyoh. Jaipong maju. Aja lali ya. Milih Kakang Swatama ya. Ah ya ngono iki. Sing balung sing turu iku lho, sing balung sing turu. Tangi-tangi rene jae maju ya. Malah turu malah. Kowe kira-kira tak kei pira supaya gelem melu Kakang Swatama? Sing biru 300 ya. Heeh, nyo. Lagi aku titip. Aku titip. Soalnya aku ngerti nek anu kowe duwe tangga jenenge Kaji Tresna ora? Heeh, iya. Kaji Tresna iku kan rada duwe pengaruh sing gedhe. Iki engko kekno 1 juta kon ngedumno anak buahe. Aja lali pokoke milih Kakang Swatama. Bare. Terus jae iki sing tukang son maju tukang son. Wis aku wis kadung dundum temenanan ngene iki kok. Wis pokoke. Kowe anggotamu berah ta ora? Berah ra? Tak kei 1.250.000. Lho ora percaya 1.250.000 ra ngandel kowe ya. Ya percaya ya. Diitung kowe tangi turu malah mbok anggap keliru, kesuk njaluk imbuh. Sing jedor maju, sing jedor. Ayo. Sing jedor maju. Wis pokoke engko angger aku Kakang Swatama dadi engko nyembelih sapi, engko tak undang. Lah ya. Iki nyah tampani. Nyah kowe tampani. Lho aku wis kadung geleman ngene iki ya pokoke. Iya. Pokoke aja lali milih Kakang Swatama. Gambare apa, Mbak? Hah? Gambare apa? Gambare tela. Tela. Iki sing ijo, kaos ijo. Kaos ijo. Nyah sing ra ndek bojo, ki ra ndek bojo ta? Iki nyah etake. Weh, butuhmu pira? Aki. Aki rati. 100, nyah tak kei 100. Jek kurang, tambahi meneh. Teko jek kurang njaluk pira iki. Wah, jan rumangsaku. Sing ngendang. Kendang diglethakno. Ayo. Rene maju. Adek kendangmu mok gawa aku kepiye? Ya. Tak tambahi aja kuwatir nyo 1, 100, 200, 300, 400, 500. Nyo, tak tambahi receh meneh Mas Mura. Wong cah aku nek mbok lawan. Nya aja lali pokoke angger Kakang Swatama dadi engko nyembelih sapi. Ya. Ya wis mundur. Sing urung sapa iki? Kang Triman. Ya rene Kang Triman. Maju Kang. Ya. Ya kakek Kang, nyah maju. Tak isih mbruh kowe pokoke. Ya, iya, ngiras pantes dono driyah. Nya Kang. Ya nya tak kei sekrukupan ya. Ya matur nuwun. Ya. Dongakno ya Kakang Swatama dadi ya. Ya, dadi pokoke. Dadi gambare tela aja lali. Ya. Ya. Wis pokoke aku percaya. Aku ora dadi, aku pengen weruh kok. Temenan. Anggore rak dadi, duit sak kantong wis entek nek anggore-anggore.
Pokoke dadi Kakang Swatama nek ora dadi aku wani cocowan kok. Iki engko aku jek wani kok. Sapa sing arep ngejak cocowan? Alah, temenan. Ayo, wis kadung tak dolno picen kok. Ayo, pokoke sapa sing arep wani? Sing lawan iki sapa? Lah iya. Iki engko kabeh wae aja lali ijo ana undiane. Mengko ana undiane. Siji ya kuwi Vario. Montore ana loro, sing sijine nek Satria. Sing angka 3 mesin banyu. Dadi kareben kawula iki padha iso ya kuwi gula wentah karo tandurane disedhotake banyune nganggo mesin banyu. Sing nomor 4 TV 21 inci. Sing nomor 5 kulkas. Siapa yang memasukkan sesuatu ke dalamnya akan dingin rasanya. Kulkas. Sing sak banjure Magicom. Asujune aku ra mulih aku. Terus meneh kompor gas. Sing angka 3 ilir. Ayo wis kawula mesti do milih. Aja do lali ya. Milih Kakang Swatama gambare tela. Tela ora payu nek. Mengko dhisik. Agyatri sang kapirango rinangkul kinempet kempet ya ki tukang welang ati ya ki tukang neseng tias ya ki tukang kudu gering ya ki tukang welang ati ya ki tukang neseng tias lan kudu gering. Ngaget-ngageti we. Wis anggeni iki. Oh, Durma Gati ya, ora kleru aku ponakamu wis anggeni. Ngopo kowe? Ngopo kowe? Kok sik aku tak takon ya, Wong. Iki mau aku weruh ngeglo nek kowe ngongasake olehmu duwe kelawan para kawula. Kabeh mok dundumi. Aku weruh ana sing mok wenehi 100, ana sing mok wenehi 20. Ana sing mok wenehi 200, ana malah sing mbok wenehi 1 yuta. Lah terus karepmu apa? Upama tak wenono pira-pira ora lah. Kowe arep ngopo? Tak kowe njaluk, nek kowe njaluk tak kei ning syarat siji kowe kudu melu aku. Sok dina Selasa Wage kowe nyoblos Kakangku Swatama kanthi gambar tela. Kowe tak kandhani ya. Wah. Upama wong tawa kuwi rak kudune nontoni sing ditawakno kuwi apik apa ala. Mbok rewang ngono kowe dundum arta nek sing mbok tawakno kuwi ala. Prek-ketek-ketek bakul gedhek ora payu mentak-mentek. Cah iki dik kemagi potongane kurang ajar iki. Lho kowe dik ngece karo jagoku ku dasarmu apa? Wis kadung tak pirang-pirang nek mbok ece. Tak kuwetem dasmu ki engko malah kapiran. Ya aja ngono to, aja terus ngajak tukaran to, Wo. Ngono, aku ki dasare mung kepengin ngelekake kowe kena dadi penyabet supaya uripmu bisa ubet. Nanging kowe tak kandhani. Kowe aja anut grubyuk sing ora ngerti rembug. Nek kabeh mau sing mbok tindakno kegawa seka nggonmu dundum arta menyang para kawula, apa wis mbok pikir akibate? Akibate apa? Akibate engko kira-kira
nek wis kelakon ya kuwi sing dadi petinggi kuwi balamu, ya kuwi Siwa Swatama sing jare wis ngentekno mayuta-yuta nek wis dadi apa ora golek pulian. Lah apa mung golek ya lah kok. Lah iki klirumu ning kene iki kowe. Klirumu ning kene iki. Apa ya kelakon mengko nek kelakon dadi golek pulian masyarakat padha ora trima terus kepiye apa ora dadi gendro? Ora urusan sing ngarepani iki sapa? Ora ana petinggi kok mbok lawan. Petinggi ki luhur-luhure wong sak desa, pendhuwur sing paling mujur. Ora ana wong wani karo petinggi kok. Ngono, ora ana. Apa petinggi kuwi Purbawasesa kok piye? Kosik ya. Saiki ki wis tumapak wanci, jaman bedhik mangan manggar. Sapa sing ora apik mesti bakal kalanggar, Kakang. Mula elinga ya, elinga wis ta. Kowe iku ora usah melu-melu perkara iki. Nek ke melu aku ayo, nek ora melu wis kono lunga. Alah wong idiane keprokane iki. Wah edan nglimpe kowe ya. Ya swah. Weh, wah ya, wah, paco, aco, wah ya, wah. Sing sabar narima Garut Kaca, abamu apa? Endi Antasena? Ora usah takon karo kadangku Antasena. Ki Garut Kaca sing maju ning Palagan. Nek pancen kowe ora trimo hayu hamuk Suramarata, Jayamarata, hampian kaya wong Jala kelakon terajang mampruk ing nyawa. Ojo payu kowe. Yes. Wah. Waduh yo. Ketian.
Wah, weh, ha, wah. Wah, weh, ha, wah, ha, ha. Wah, ya, alo. Usa, waduh. Wah, wah, ya. Ye, ha, bayi kemaki kowe, Cok. Ha ha. Yeah, haha. Bumi gunjing langit kelap katon lirik gincanging risang mawe gandrung sabareng kadulu wukir moyak mayik Gatut Kaca bocah wingi sore aja ngasno ing kaprawiranmu ibarate tak upamanake wong ngethok pring aja mbok pilih carang iki bongkotane tanding ana terajang Dursasana hilang nyawamu kowe Gatut Kaca parat semingkir kabeh aku tak sing maju yo lah ngono ya barang ngono aja turu kowe wah ya kene milih ora apa-apa milih ora apa-apa ora apa-apa ora apa-apa ora apa-apa kok gletak. Waduh.